Sing nyopet jakete lho sapa? Ora dicopet. Cepot. Tak cepot. Copet. Omongmu mah. Amune ndak enak. Lah omonge dicopet tok. Dadi ora dicepot tok. Lah cepot. Kok tutup. Jero berarti. Kancing. Ngereni. Oh alah tas adus bae. Kancing ya sore men lek adus. Lek adus sore men. Oke wae. Boho. Gaya wae. Surup kok tas adus. Kene. Napa? Tigo kene. Aku belum itu. Tigo kok. Selingkuh dene ra gelem. Apa nrigo kok wegah to. Lah iya. Kok nrigo. Ben dadi kameramen ngono. Bek meneh kok rong rene Udung, ditakoki. Gong. Napa? Iki wis suwi. Arek tadur kek aku suwi lho, Mbok. Rewang neh. Balik mari tadur terus rewang neh. Ini sapa nek? Ini sapa nek? Heeh. Ini sapa nek? Heeh. Terus rewang neh. Rewang gini sapa neh? Alah, Mbok kok dulu kok rewang. Terangno boleh sego. Kok kok kene kok wegah. Di mau tangi turu tasan. Tas tangi turu. Terus bablas rene. Heeh. Oh wesel. Bareng gawe kandang Heeh. wong mari-mari apa? Baik-baikan. Desane Dene Wati iki mbok jenate mboke Wati iki ngendi? Patine Sugeng ya? Ah, kuwi lho. Anake Romo sini lho. Mbah di Lampung ngendi? Lek hari ya wis. Ini daerah Lampung toh? Daerah Lampung. Baton. Daerah Lampung. Anu. Mboke lho daerah Lampung. Heeh. Mbah sing Lampung ngendi? Jariku tak kon ngirim. Anu sapa? Sapa? Sabar. Sabari sapa? Sabari sapa? Sabar ki anake jenate Kadut. Sing barep. Kon ngirim mati ya? Heeh. Piye to? Entre ra tau roh lho. Lek isi kasano aku tas roh. Sing kon ngirim apa? Anu jariku tak kon moto tak kon ngirim nih. Sabar. Sing kon moto sapa sampean e? Heeh. Oh. Ben roh sampean. Heeh. Tak kira lek mati. Aku jane yo rada kangen lho. Karo kuwi Sing barep lho anggitmu. Abene arep oleh Dewi wegah. Ganteng jane. Sing ngene Mbah Ri ya. Bawaane ya kaya kowe Sing biyen ngene Mbah Ri ya. Ora no. Sapa jenenge Sabar? Heeh. Biyen omahe ya kono no. Ngene Mbah Kor. Melok widul ulane mbokmu wae. Kan biyen sak Mbah Ri iki, tekane Mbah Ri. Ini tas kok kene ngono jere murah rene lah. Rene tapi ora nganu ora ngira. Rene diingin. Ngeterne bekesan sapa ngono. Nyemuk. Nyemuk paling. Kersane ngalah. Ya kuwi pamit. Entuk duit bekesan. Tabungane mah entek ngene. Ngarani Kapokmu kapan aku ngono. Nek ngarani gas. Ngarani gas tabungan. Pirang kilo ketote? Sing ngerti sapa? Apa yo ngerti. Medingi cara ora ngetokne jendela ya keri. Cara leh ngetokne sidawan mang. Kok tempuk rene? Empuk.
Jadi iki ya ene iki rejo biyek nggen aku. Biyek. Toke sapa ae. Eh, Mana apa? ya wis karo wong sing Kawan apa? gak nek dagangan suwek. Tangan semua kau. Suwek tidang ora tangan semua. Tabung gas ya tabungan gas. Enak. Suwek tidak. Rumah sakit, kamar sakit. Karo jangan. Jadi Jangane gak apa? tahu entah karo cipil. Tahun Tapi nganggo sapa ini apa? Nganggo sarmi apa beni? Cik mi lek meni ora nggawa apa-apa mek adol bekeca tok. Ora ini ngetene kepecot. Heeh. Ora ngitep ya. Gak Kepecir arene. Becir arene. gak Ora kesel mendino arene. Ora ya. Dolan kok kesel. Dolan iki nek kesel e. Cekete suwe to. Heeh. Tangkepan loro. aku Jaket sing apik kandel kae malah ora digawe. Jaket sing kandel apik lho ora digawe. metu kupluke kan Heeh, kan tambah hangat. Lah mah jangan apa karo sajikin. jangan nek tewel karo gere gak nek gere yo tak nget Karo gereh, lawe gereh. heeh tawe gere si tak umbah oleh besok tak ubah sih ang Lek kae kan hangat. ampun anu tak ngge ora enak keinginane ora tak coba tak bengi kayak iki bang cek ngubah kae gosok lae Sapa nyopet? Sing nyopet sapa? Sing nyopet jakete lho sapa? ora dicopet Cepot. tak cepot Copet. Amangmu mah. angune ndak enak Lah omong dicopet tok. Dadi ora dicepot tok. tak cepot Kayak kok konyeh. Iya. Lah gimana madang? Wis madang. madang mang bisa ngono kae cek wareg kayak ini yo pito kalau ada lepak kaya lepak kae tak banget ping telu terus bengi yo ngene iki wis cek wareg ngene iki terus bengi Mangane bangun mambu. wato lek luwe terus tak pelok Ora mambu. gak kesane ngalah kok ndak mampu tak pelok Mangi tak goleki isuk tutupan dikancing. Ning jero bae. Apa? Isuk mang lho, bae sik ning jero. Dikancing tak goleki ngono, ngene aku bas isuk. gledak kayak kayak Tak kira lek mbas isuk adus, tak goleki rono renek. kapan Jam 09.00 isuk mang lho. enggak aku gle Mbah Mang rene Mbah. gledak Ora enek rene ngono. mbok golek inat kok ngendi Mbas isuk. ngene Pambung. yo oh wae kok kono Heeh. oh Ora aku enek isuk mang lho, Mek. Ora aku liwat. Isuk lho. anake nang omah putune apa anake Dewi nang omah. Dewi nang omah. Bukaan tapi aku enggak petuk anake. Lawange mengo tapi enggak petuk. Dewi nang omah. Apa tas kok kamar sakit neh? ndak wong wis waras kok Wis Kamar Pak. sakit jadi. wis waras kok wis rasa jan Wis rasa. heeh Padha karo kowe no wis rasa no. Padha karo kowe wis rasa no. wis rasa Ya. ditinggal kok Kok Kalau bareng. Dewi tinggal dikon nyambut gawe kok. Apa nyambut gawe mau dijak sing lanang. Wis Sak anu bojone yen nang omah sesuk
Kene lho, Ri. Ya wis tak kono. Ari sayane mulai. Di kaya Suruh Pak. bar magrib lho. Tanganku wis jejer karo Budale kapan. emang jam tengah 1. Tangannya jejret. Kapan anu Apa? sapa nganti kok wis jejer ta iki. Ya biasanya Apa kapan apa nyedeki? Nyedeki lek. wis dilungkas nyedeki paling. Heeh. Kena Suwi, dijetne gede. Entuke piro? Tolong sasi. Dan Sing karo posibone pik. okah lho. Entuke piro? Ya kadang. Ya 800 barang. 800. Heeh. Tak kira 500. 800. Terus piro no. Mbok di ngene kaya mek tok 500 apa 400? 11 untuk 600 kurang. Sapa? Mbokku. Kaya Iki kaya entuk 400. Sing lansia untuk sing okeh mek aku dhewe kok. Lah ya sampean dhewe sing Heeh, akeh. okeh. Kok sing jiko ngono kuwi ya lek okeh ngono ya lek mek ya 100. Sampean anak buahe sapa to? Anak buahe Pak Jokowi paling. Kok entuk akeh iki anak buahe Jokowi. lansia. Lansia. Lah iya. Entuke akeh dhewe kok liyane titik. Iki dek aku sak nyang. Akeh ya. Bene ya gek nyang ya gek ora ngono. Nyandi Anti bangang. timbangan. Lansia. Heeh. Lagi suwe ra timbangan no we. Dinane ning kantor mlaku. Kantor. Heeh, mlaku dhewe. Ini apa? Tajile apa? Alah, aku mesti ora mangan. Lek enek sarine dhewe aku ya mangan. Wek gur Ngombe. kae lintingan karo digulung kae aku ora doyan. Anu ya. Enek lalape lombok. Enek. Kudu anak anune. Ini kan lemper jeruk Aku mau. terus Sing kuwi lho, biasane jero enek ampas kambile apa? Lembek. apa ta? Jajan pasar Wah, sing digulung tapi enggak digoreng. Enek. mendot. Ya lek Oh, lah ya, gedang, bener deh. gedang goreng barang ngono aku mangan. Gedang goreng. Penginane roti jeruk lemper kuwi lho, pon pas manjing bar manjing. Roti jeruk. Kowe ponyang. Ora. Ora ono gorengan sing enek lomboke kuwi lho loncong ya apa? Heeh. Jero enek apa? Pokoke aku Mie apa? ngopek. Mbuh eno telu ae aku ndak mangan. Bung iki jerone ada. Iya. Lumpia. Wae lansia yo mendut kuwi ra isih enak. Kadang kan nyanyi tari jeli. Heeh. Lah ora ono wae jenang Tak putih. ke ben Jenang susem ning kaya ning atas besok gelasan kuwi kan enak malahan. Bene. Jenang putih tuwek seneng. Lek Jenang dikombe Garut bluduk. Aku lek umbah-umbah kom sik. ben resik tak komsek. Sesuk diumbah. Iki mengubah. Lah lek kekume kesuwen ya ambune ra enak. Oh, yo no. Lah ngekum sik saiki gek sesuk diumbah. Wis bedodok. Lah bengi ora ngompol ae, ora nguyuh. Ora nguyuh ae. Bengi ora nguyuh ae. Dak Enggak tahu nguyuh. tahu. Heeh. Nyapa? Iya, enggak tahu nguyuh. Watuk aku sampe. Reneng jeding kono. Lek watuk jan kowe. Cekek aku. Kadang watuk ngono. Menindingi mbok uya-uyane, ora kon ora turu kene ngono ora. Kon mulai hak Jak malah. mati-mati aku ya lek wis mari. Ya tandur. Ku sik arepe tandur, Mbok. Aku marem. Kuliah kono. Lah kok tibake gur ngeterne bekecot yo. Ayo, tak tandur kok mari. Gong sik arepe rene iki sik sesuk arepe tandur. Ka bela kemis. Lek rene kemis. Malam kemis. Lek rene malam. Iki kemis ndak iso rene. Omonge rewang lho. Iki kan marekne
tandur. Rewang ora nek enteke. Rewang. Lah iya to. Kek jenenge wong pira wene leh rewang. Kok cek rewang neh. Kaya Berarti yo kenal akeh. kaya ngono kon mandek lho beras. Mulakno ngangkon. Ya sok lek anake oleh jodoh ya dimantu ning kene lho ngono. Kon mantu ning kono. Nganu duran. Anu tanggane sing Oh, ngomongke. tanggane. Nagare apa krungu? Apa krungu. Wong duwe anake ngono. So ya direjakne ning kene. Menik ki dak prai lho lek becake ning kono iki. Kek beras. Direjakno ning kene kono krungu wis mangga. Eh? Becek. Nah iya. Direjakno ning kene lek kono krungu ya panggah becek. Lah iya. Enggak becek. Ora becak yo ben yo dilakoni. Heeh. Sok rasa rewang. Kurang. Gelem becek. Telung sasi ya kurang 9 sasi. 90 sasi. Samplo sasi. Balik kurang 90 sasi. Dino. Samplo sasi akeh. Eh? Samplo dino. Oh, 90 dino. 90 sasi. Peng telu Pirang ya tahun. 90. 90 sasi ora 9 tahun. 9 tahun. Sampai sing mulai tahun sasi. Sampai sing Bulan 8. Bah, pokoknya Rian. tak bau. Rian. Ya empuh. Jan sitok melok balik apa ora ya ora ngerti. Balik ya bene ora ya bene. Wong wis berenah lek kabotang susu. Sungu barang apa ngerti wong tuwek ya kok. Ning kono duwe pacar. Duwe pacar ning kono. Rian. Iya toh. Heeh. Empuh lho dak kae. Tak omong. Anak kalau nanti ayu-ayu. Ayu-ayu. Apa pacare kuwi ngono? Ayu-ayu Loro. Heeh. Gede kaya Cina. Kayak Cina sutuk-sutuk. Iki desa ngendi ngono lho jiat mandar wis ero. Lah mbok kowe omong ngono aku mbok ngendi ero lho ya pisan. Anu Yan ngono. Oh kono kae to ngono. Biyen jak kangenane para mubeng ae jiat. Atus. Ya. Teplok ditekoki bapake dheleke nggih kanca ya ora oleh. Dek terus ngoblas lunga. Lunga ra lali ya cek balik nek aku. Oh alah. Iwo. Kamakane teko ngendi-endi lho kok bisa. Kuwi anu olehmu iki omong wong tuane somben nek dayah lho mbok Pak angi darani kancane ngendi ngono kan kancane ayu-ayu lah kok ya kok balik neh ning aku kok bojone yutumi kae anu niku pun rapi to Mbah wis iku lek wis rapi yo rapi nang anak adik ae kula dereng jane yo wis tak kaceke rong tamat ngono lek Heeh. kula dereng semerep lho Mbah yo lek milik roh yo tak terne ngono diterne yang ken aku ki lek enek jaya mesti getang kok iso tak openi ya kuwi terus wis balik kok aku ki dalan ngarepane jenenge Mbah Pur Mblon ki nek lor pager ndak roh lek enek wong lek ning kono. Anu cobi-cobi to Mbah jamang bejane Mbah yang diceluk Bati. Heeh.
lek nek purun lek rene kula rumate ngono. Terus diceluk. Aku ki anu ndak iki aku adus ki gek mah. Dayoh memang arep ngrapi sarmi lho. Boleh ora? Medah. Aku yo ngono, aku yo kaget. Lah ora ngerti lek nganu. Ora ngerti lek pacare bek menik. Ngerti lah, ngerti yo tak seneni yo. Tak pengen nganu. Yo ngerti no wong anggere mara. Seko lek pacare menik mara sing ngejomne wedang mi. Golek mi pacare mara kan cah banarang. Meh-meh lo cara randang kecantol jihad no. Apa karo wong banaran? Heeh. Ya sak kowe wis. Yo. Maret ki lek urung udan barangi urung balik ngewangi. Ya kuwi terus meh-meh cara ora wong bedhog barang arep dhewe kok. Cek miwi. Heeh. Yo aku jot isane ngalah ya kuwi. Jot jihad. Aku tak seneni. Maune yoga. Heeh. Kok anu nek ayu lho. Wong wedok ki aja sok ngono lho, Nduk. Wong ki lek wong wedok, lek gaene nampe wong lho. Tenan lho. Sangar tenan lek laguku aku ngono. Kuwi bek menik wis rapi. Wis isi Rapi Pak kita. Heeh. Aja sok nampe wong lanang. Engko lek ditekoni apik-apik, engko yo ditimbangi apik. Ngono aku iki lek nuturi iki. Maune yo kerok-kerok iki lasman. Kuwi tumpratno panganan urung dipangan, tumpratno kembang urung diambet. Wis ora apa-apa, aku ngono. Dheke kok nganggep aku Terus gelem. ya kuwi dot isuk ki wis subuh ki mbuh lek mangkat kok kono ya apa? Jihad iki lho. Wis nyanggene YouTube kono. Mlaku. Heeh. Mlaku nonton wabah bawon. Urung duwe motor mbiyen, jaman mbiyen. Urung anak motor. Ditukokne motor bapake yo moh piye to iki. Wong angel kok yate barang-barang karepe golek dhewe kok. Golek dhewe. Ya kuwi. Terus YouTube iki sik utuk-utuk ki kok nyanggen aku. Loh. Sahabatmu kok dengaran yo. Ya enten kok. Bon kriki. Aku mangarep golek lawuh kecele. Ngene kasih ndak urung goreng ngono. Ini Mbah-Kur kuwi. Ora omong tur teh. Oh. Ya kuwi. Mi terus omong YouTube dikon yang kene omahe YouTube terus rono. Heeh. Bocah ki mang kan golek sing tok cetik geni, engko sing tok golek banyu ngono lho kok. Heeh. Kok sing tok kok dhek eneki nyanti bocah. Terus aku ya kuwi YouTube rene mang piye aku kuwi pitengongak. Bae ning kono. Bae ning kono ya hitung-hitungan karo jihad kuwi. Heeh. Mbok kowe ta heeh. Mampir oleh nggih. Nggih, Mbok. Ngono. Wis aku yang pawon. Ajar. Omongnya wegah. Aku nyeneni YouTube. Omongnya wegah. Aduh aku ra rene ya. Lah omong wegah bae. Wis aku tak balik aku tak wong aku mang arep kon cetek geni kok aku ngono. Paling dek misin. Heeh. Ditakoki lek gelem ngono isin dadi wegah. Tak seneni akeh-akeh kok. Cara ora ngono kok, ngono ya manut to. Tak kono-kono ne barange. Ujute ya manut. Manut.